Lalu lanjutan ayatnya adalah la yanalu ahdi zalimin, la yanalu tidak ora bakal merkore opo ahdi janji ijun al ing zuriyah zalimina kang pada zalim. Artinya ya, saya penuhi doa itu sendiri, tetapi tidak untuk keturunanmu yang zalim. Yang zalim itu yang kufur, Mas. Qauluhu qatlun aiman tegese wong lahu kang iku tetep kadue mendahlun utawi manjing fil qatli ing dalem mateni walau biwajhin sengajan seujine cara ka hafril bi'ri kaya ngeduk sumur. Jadi membunuh muwaris, ada anak melempar atau ngeduk sumur, bapaknya tidak tahu kalau anaknya sedang bikin sumur, tahu-tahu masuk ke dalam sumur mati, ya otomatis anaknya tidak bisa mendapatkan warisan dari bapaknya. Atau anak makan pisang kemudian dilempar, nggak lama kemudian ibunya sendiri lewat kepleset mati, itu ya anaknya sengaja nggak sengaja itu tidak dapat warisan. Fala yarisu mangka ora maris sop al qatil wong kang mateni min maktulihi saking wong kang den pateni qatil walau bihakin senajan kelawan hak kal kisosi kaya kisos. Jadi begini, anaknya jadi hakim, bapaknya jadi tersangka, kemudian keputusannya bapaknya sendiri harus dikisos karena membunuh orang. Resikonya itu si anak yang menjadi hakim tadi tidak mendapat warisan dari bapaknya, sekalipun keputusan dia itu dengan jalan hak, dengan jalan kebenaran. Qauluhu wahtila fi dinin bi khabari sahihaini karena hadis kitab sahih loro la yarisu ora bisa maris sapa al muslimu wong muslim al kafiru ing wong kafir walal kafiru lan ora bisa maris sapa wong kafir al muslima ing wong muslim. Jadi orang tuanya muslim, anaknya kafir tidak bisa mewaris, ataupun sebaliknya orang tuanya kafir, anaknya muslim juga tidak bisa mewaris. Babul warithina utawi iki bab kang neraken pira-pira ahli waris minarijali hale sawi pira-pira wong lanang. Wal warithun minarijali asyra asma'uhum ma'rufatun mustahira. Al ibnu wa ibnul ibni mahma nazala wal abu wal jadulahu wa inala. Wal warithuna utawi pira-pira ahli waris minarijali hale saing pira-pira wong lanang iku asyratun 10 asma'uhum utawi pira-pira nama asyra kema'rufatun kinawruan mustahiratun tur kuncura masyhur. Al ibnu suwiji ku anak lanange mayit wa ibnul ibni lan anak lanange mayit mahma nazara ing dalem sponsor sapa ibnu ibni wal abu lan bapae mayit wal jadu lan mbahe mayit wal jadu lan mbah lahu kabeh mayit wa inala senajan sependhuwur sapa jad. Qaulu wal warithun al mujma'u kang den sepakati ulama apa ala arsi ing atase marise warisun iku asratun 10. Al mujma'u utawi kang den sepakati apa ala den sepakati ulama apa ala arsihim ing atase oleh marise warisun iku asratun 10 bil ikhtisari kelawan ringkas wa khamsata asyara lan 15 bil basti kelawan den jembaraken. Fakhraja mangka kejawa sapa al warisuna pira-pira ahli waris al mukhtalafu kang den persulayaaken ulama sapa fihim al wahum utawi al mukhtalaf fihim iku zawul arhami pira-pira wong kang duweni sanak kerabat fa innahum mawastune zawul arham iku la yarisuna ora bisa maris sapa zawul arham ala rajihi ing atase kaul kang unggul. Nah, zawul arham itu termasuk ahli waris tapi yang masih diperdebatkan ulama. Pendapat yang lebih unggul menyatakan zawil arham tidak bisa mewaris. Qaulu al ibnu wa ibnun ikuman wong walad tahu kang lairaken siapa sira iman minaz zakari saking wong lanang al khurri kang merdeka. Fakhraja mangka kejaba sapa al muttaba sapa ar-raqiqu budak. Anak laki-laki itu siapa? Ya anak yang kamu lahirkan. Dikecualikan darinya adalah budak. Wal mutabanna lan anak wong kang den angkat anak atau anak angkat fala yarisani maka ora bisa maris sapa raqiq lan mutabanna. Qauluhu mahma nazala
Fayarisu mangka maris sapa ibnu ibnil ibni anak layange mayit wa kadzalan kaya sebanjure lan iku kaya mengkono ibnu ibnil ibni utawi hukum seterusnya bisyarti ayakuna kelawan syarat anak sapa ibnu ibnil ibni iku mudlian sebangsa lil mayyiti mari mayit bi mahdi dzukuri kelawan murni lanang bi alla yakuna gambaran kelawan yen anak iku bainau dalam antara ibnu ibnil ibni wa bainal mayyiti lan antarané mayit sapa unsa wong wadon fakhroja mangka kejabak bihi kelawan ibnu ibnil ibni sapa ibnu bintil ibni wa nahwuhu lan sepadane ibnu bintil ibni. Nah, anak laki-laki terus ke bawah itu bisa mewaris dengan syarat semuanya laki-laki, pengecualiannya ibnu bintil ibni. Minggul liman bayane saking saben wong bainahu kang iku antarane man wa bainal mayyit lan antarane mayit al unsa utawi wadon qaulu wal abu wa bai ab iku man wong waladaka kang lairaken cepeman ing sira yang namanya bapak ya orang yang melahirkan kamu, maksudnya melalui perantaraan dia. Qauluhu wal jaddu ay minal abi tegese saing bapak wa utawi ab iku abul wa utawi jad iku abul abi bapak yang namanya kakek ya bapaknya bapak. Fakhoroja mangka kejaba sapa abul bapak ibu fala yarisu mangka ora maris sapa abul li anna karsen abul iku menjabil arhami saing biro-biro wong kang duweni sanak raket. Qaulu wa in ala fayarisu mangka maris sapa abil abi bapane bapak wa kadzana nikem kono abul ab utawi hukum seterusnya bisyarti ayyakuna kelawan syarat ente ana sapa abul ab iku mudlian sebangsa lil mayyiti mari mayit bi mahdi dzukuri kalawan murni lanang fakhroja mangka kejaba sapa abu ummi abi bapake ibuke bapake mayit wa nahwulan sepadane abu ummil ab fala yarisu mangka ora maris sapa abu ummil ab yandau karsane abu ummil ab iku menjabil arhami saking pira-pira wong kang duweni sanak raket wal ahu min ayil jihadika na qad anzalallahu bihil qur'ana wal abwab wabnul akhil mudli ilaihi bil abi fasma maqalan laisa bil mukadzabi wal akhulan sedulur lanang min ayil jati saking di arah kana tinemu sapa qad anzala teman-teman nurunaken sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan lewat dulu Al-Qur'ana ing Qur'an wabnul akhil lan anak lanange sedulanang al-mudli kang sebangsa ilahi mari mayit bil abi sebab bapak pasma mangkang lona sapa sira makolan ucapan laisa kang ora ana apa makol iku bimuka jabi den goroaken qaulu wal ahsawaun kana pada uga ana sapa sedulur lanang iku syakikon tunggal bapak ibu auli abin atawa tunggal bapak auli umin atawa karena tunggal ibu qaulu wabnul akhil mudli ilahi bil abi mal umi sertane ibu au minal abi atawa saking bapak wahdahu halal dewa ab wal amu wa binul ami min abihi fashkur ridil izazi wa tanbihi wa zawju wal mu'tiku zul wala'i fa jumlatu dzukuriha ulai wal amu lan paman. Jadi yang namanya itu kalau dalam bahasa Indonesia bahasa paman dan bahasa bibi itu digunakan dengan dua arah. Kalau bahasa Arab tidak. Jadi yang namanya itu saudara laki-lakinya bapak, baik adiknya bapak ataupun kakaknya bapak. Nah, kalau khol itu saudara laki-lakinya ibu, baik lebih tua dari ibunya mayit ataupun adiknya ibunya mayit. Itu bahasa Arabnya khol. Tapi kalau dalam bahasa Indonesia semuanya digunakan kata yang sama, yaitu paman. Wal amu lan paman saking bapak, wabnul amilan anak lanange paman min abihi saking bapane mayit. Paskur mangka syukura sapa sira lidil izazi maring ikilah barakang lingkes watan bihi lan yalingaken wa zauju lan bojo lanang wal mu'tiku lan gusti kang merdekaken tul walai kang duweni waris wala fa jumlatu dzukuri mangka utawi jumlahe pira-pira wong lanang itu haulai mengkono-mengkono kabeh. Itu bagannya bisa dilihat
Al warisun minar rijal khamsat asyura bil basti. Jumlah ahli waris dari golongan laki-laki karo dipaparkan secara jelas itu ada 15. Ibnun, ibnu ibnin, abul ab, syakik, ahli ab, ahli ibnu syakik, ibnu ahli ab, syakik, amli ab, ibnu syakik, ibnu amli ab, zaus, mukti. Wallahu a'lam.